Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dat kinormatan Ibu Rektor Universitas Negeri Yogyakarta, ingkang winantu ing pakurmatan Ibu Dekan Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta, dumateng ngarsanipun Bapak Pangarso Jurusan Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta ingkang kinabekten, dumateng Bapak Ibu dosen Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta ingkang kula kurmati, saha para peserta seminar nasional ingkang minulya ing budi. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sami tansah ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Asih, ingkang tansah paring mapinten-pinten asih, kanugrahan, karahmatan, saha kabagaswarasan katitik wonten ing kalenggan siang menika kula lan panjenengan sami saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi kebak ing kawilujengan kalih srubeda lir ing sambekala. Salajengipun kula minangka sulih sarira saking sedaya kadang panitia ngaturaken sugeng rawuh kangge sedaya Bapak Ibu dosen saha para peserta ingkang sampun kersa ngalodhengaken wekdal rawuh wonten ing seminar nasional kanthi irah-irahan wigatinipun digitalisasi aksara Jawa wonten ing kalenggahan siang menika. Boten kesipen, kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya kadang panitia sampun kersa hanyengkuyung sarta paring pambiyantu menapa kemawon satemah adicara seminar nasional wonten ing siang menika saged kalampahan kanthi sae. Ing salajengipun, kula amakili sedaya kadang panitia ugi nyuwun agunging Sih Samudra Pangaksami ing mbok bilih anggen kula sak kanca nyametaken sedayanipun kangge seminar nasional ing siang menika kathah perkawis ingkang kirang maranani penggalih panjenengan sami lan taksih tebih saking ing sampurna. Pungkasaning atur, ing mbok bilih cekap semanten anggen kula matur wonten ing siang menika kathah kalepatan ingkang kula aturaken wonten ing siang menika kula saestu nyuwun agunging Sih Samudra Pangaksami. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.